cacahan budhaling Prawadyabala kalidrah candrane sing
campo samyong
Gomo. Wah, wonten dawuh pangandika ingat dawuh Raden. Nimbali kula pun Purocana. Lah, menapa kepareng badhe wontenaken kasukan utawi paring dawuh damel dahuru salebeting negari Ngastina. Rampok, begal, ngecu, nyulik damel Rajapati Mrawasa nyolong menika sampun dados pakaryan kula Raden. Kula non wonten dawuh Raden nimbali kula pun Purunggama. Samestine kowe kabeh wis padha krungu kabar menawa dina iki klilipku ingkang maksih pewujud bungkus bakal tak sinetrakake ing alas Mandalasara nganti laku dedemitan turna salakuku kandhep serta kliringing netraku kowe kudu enggal tanggap nanging wanti-wantiku yen nganti wewadi iki kawiyak ora mung kowe nanging kabeh bangsa Durgama klebu sak anak bojomu bakal tak gantung ing alun-alun. Inggih ngestokaken dawuh. Di unusen pedangmu yen perlu bungkus dibedah nggo neraca bala. Ikuti kaminggu yang sama ikuti nasanan anggara selasa dunia itu rapor raspati kamesu maju maju pasabdo
ikuti namiku yen sapa ikuti no senen anggara selasa tukai kenapa rasane kemesu adu pasapto Ku